Astu ngomong sidam sekaring bawono langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kaniko Putro sawetawis lenggah wontening Bali Martyu Kundo Manik katuran karo Harjan Tedhak Paduka Kakang Resi Narado merkencang waru doyong pak pong buk bolong kali codi sopo sing gawe lan wani nggih di tansah pinanganing kawidatan ring sami kula sowanipun ing ngroko ing sithik pangdal-dal mboten manggih alangan setunggal menapa namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing ngroko kunjuk ngersa paduka adi pramesti kula pun dicundhaka panglingga murda kepareng pinarak ing langkung sekeca kakang ha nggih sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ing ngroko ing sithik pangdal-dal Indra prayoga nunggira ngadhep nang arsa ulun Bathara Indra Lodi Dioji ora mampu kulun semban kula sampun mboten kirang mriki pisowanipun ing kemputra pun Bathara Indra namung keparenga kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhep tutul paduka sawang adi pukulun yaya Indra lumampa akarya bombong tiasulun ora liwat pangestu ulun tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang Narado Kakang Resi Kaneka Putra. Punapa iki? Mesthi kemawonan dadosaken kejut penggalindika Kakang. Krana dinten sak mangke menika sanes pasewakan tuwin pepanggihaning para Jawata. Teka kula nglempakaken sangganing para Jawata widodara widodari supados mlempak wonten ing Bale Martyu Kundo Manik. Tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ing Orokong Sithik Pangudal-udal. Badhe wonten rembak menapa di? Tuan badeng rembak perkawis menopo dari paduka ngawontenaken pepanggihaning para Jawata. Mongko menika sanes pepanggihaning ingkang saben wanci dipun wontenaken wonten ing madyaning Bale Martyu Kundo Manik Kakang Narado. Menapi goro-goro wonten tigang dinten menika ingkang kula raosaken suwasana ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun ing mestinipun kayangan menika sawetawis wekdal ngraosaken raos tentrem ayem tuwin jinem nanging boten ngertosangkan paranipun teka titik lenggan sak mangke sampun wonten tigang dinten menika kayiwangan kesasapan hawa panas menika saking dayanipun menapa di Kakang Rodo kula aturi paring dawuh nuwun sewu menapa boten naminipun kula menika nguyahi seganten dene paduka adi pramesti Bathara Guru nambuhaken perkawis gara-gara ing tumanduk wonten ing kayiwangan jernyatanipun paduka menika ngertos dhateng mubah musik ing para titah nanging Kakang Narada ngibaratipun kula ingkang damel cangkriman mboten wonten jamak limrahipun kula ingkang nyangkrim utawi ambatang cangkriman menika kedah Kakang Narada ingkang ambatang cangkrimanipun ingkang rayipun Manik Maya alah iki menawi tetelo mekaten estunipun gara-gara ingkang wonten ing kayangan menika kapirang wonten pinter-pinter perkawis mestinipun wonten lemah sangar kayu waeng nanging sareng kula taliti wonten telenging jagat raya mboten wonten wujuding lemah sangar tuwin kayu waeng upami wonten tertentu sampun dipun bedol dening para dewa kinarya umpak ing Bale Martyu Kundo mekaten gagang wonten ing ngangka kalih inggih menika mestinipun wonten pandhita tapa monggo adat saben ingkang sampun mlampah menawi wonten pandhita tapa menika dayanipun sok damel panas utawi damel gara-gara wonten ing kayiwangan nanging nyatanipun pandhita sak jagat menika sak mangke nembe mboten sami nglampahi tapa brata ing angka 3 menawi wonten titah ingkang hanjangkung kadewatan tegesipun gadahi sedya nanging wonten sak jawining kekiyatan titah menika kala wau contohipun pengamuipun Prabu Niwata Kawoceng mungkin dados nalindraning para Jawata menika teges titah ingkang gadahi kegayuan nglangkungi dhateng kesagetan titah tuwin kekiyatan titah menika kala wau menika ugi damel gara-gara mekaten kakang monggo samukawis ingkang kula mangertosi sedaya menika boten kelampah wonten ing jagat ketingal jagat menika ayem tentrem nanging sabab menapa wonten hawa panas sing tumanduk wonten ing kayiwangan ngantos tigang dinten menika dipun raosaken dening para Jawata Kakang Rodo menawi kula mekaten nuwun sewu menawi kula amestani kirang awas lan kirang pratitis Kakang Kaneka Putra lho teka paduka paring dawuh mekaten wonten jamak lumrahing titah
ingin gadai moga, tuwin gadai gegayuan, ingin nyatanipun gegayuan menika kala wau wonten ing sak jawining kekiatan titah menika. Lho, sinten di? Menawi dipun parangaken ingkang raka mangertosi sinten ingkang wonten gadai kegayuan ingkang sak jawining kekiatan titah menika kala wau. Nanging imanipun elokipun titah menika kala wau sareng kula taliti jebul paningalipun ingkang rayipun Manikmaya kadidene ketutupan roning salomba peteng dedhet limengan. Nadyan kula tiling-tilingaken sinten titah menika kala wau nanging elokipun kadiwonten daya ingkang nutupi dhateng titah menika kala wau Kakang. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakit nawang sesangka nalin trembek marwa sing sang katri kumulung ing ong kaya ndara dasih pangandikaning sang Iwang Piculun jagat Girinata nalika semanten amestani bilih wonten titah ingkang gadhahi kegayuhan sak jawining kekiatan titah data sakula ing mangke gedher kang para jawata ingkang sami anggantung sibo madaning bali marti kundha manik sami alok wonten titah pujangga ingkang wonten minggah wonten ing madaning kayiwangan Suralaya tanasane kejawi amung atmaja wragiling Kelurahan Semar nenggih Kelurahan Bagong ingkang wonten minggah wonten ing bali marti kundha manik nyerpepek laku dodhok akarya cingak sangganing para jawata miwah sang Iwang Pukulun jagat Girinata wae. Oh mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Rodo nembe ki mawon kula ora ausi jebul kadidene lumampahing wanci peteng kepapak obor sosro biar padang menika kadidene sowanipun pono kawan kula kinten menawi Kakang Badranaya nanging jebul sarang kula sawang kuncungipun teko mboten wonten menika Bagong Kakang Rodo. Lha nuwun sewu lho Di. Ing atasipun Bagong menika drajate ngaceplek menika namung pono kawan. Nanging lha kok teko saged minggah wonten ing kayangan malah sampun dumugi wonten ing bali marti kundha manik. Mongko sasamunipun nglangkungi repat kepanasan menika kedah nglangkungi gepura ingkang mlebet wonten ing Suralaya dipun tunggu dening dewa kalih Cingkara Bala Upata. Lha kok teko mboten dipun wangsulaken dening Cingkara Bala Upata. Mongko sasampun menika nglangkungi papan ingkang wiyar inggih menika pelataran ageng sak jawining bali marti kundha manik akrar para dewa para dewi para apsara hapsara kok ora ngundurke Bagong ing atasipun derajate ngaceplek kok minggah wonten ing kayangan menika migatosipun menapa kula badhe ndangu dhateng Bagong Kang. Lha semanggaken Di, lha semanggaken. Nanging Bagong menika nuwun sewu titah kladuk wani kirang gebeduga. Gecul murak kumarucul. Mila menawi wonten temenipun Bagong atripun Bagong sajaipun nyelangkrak menika kedahipun panjenengan ageng pangapuntenipun dateng pun Bagong Kakang Rodo kula sampun mangertos watak wantunipun Bagong. Iye ana kawan Bagong sawise asu ingkang dadi napas asat kang dadi riwe padha rarjo sak prapto kita ana kawan nun amit pasang kaliman tabet tinebene ing ladene dumawa ing temeng-temeng kemarin kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya Bagong kula makarya bombong tiasulun menapa apa rasa estu panjenengan ingkang asma utawi pemisik sang Iwang Pukulun Bathara Guru. Iya ulun Bathara Guru matur sembah nuwun Pukulun yang perjiwatan boyo mirah boyo ingsun ngantil boten Bagong padha raja sak prapto kita Iwang Pukulun Bathara Antarada wilujeng nering sambi kalau bekti kula kunjuk Pukulun. Ya ulun tambah lah pokoknya sudah tambah lah ya Bagong kula mending gak cimat dari wah jan ulun ini manjan lagak-lagiannya rek ngendika yang ngono kuwi nganggo sembuh rada guyu kita aja nirokke mengkonten Pukulun. Ya aja kurang ajar karo dewa kita ini yang kayangan yang nganti kurang ajar karo dewa yang cemplung aja yang kawah condro di muka. Aduh nyuwun pangapunten Pukulun sepinten kalepatan kula nyuwun gungeng samudra pangaksami Bagong Padharjo pangestunipun Bathara Brahma Indra Bathara Indra wilujeng nering sambi kala
Iya, pengestulun tanpa nono. Kula pun dinggo jimat paripe dayana kasantosan Begulun. Bagong, Nun. Apa to sababe dene kita tekan kayangan? Sejatosipun kula menika namung kesah sapuru-puru Begulun. Mboten wonten tujuanipun. Awit kula dipun olok-olok dening kanca-kanca kula, kula nyiter menika dipun genjrengaken. Menawa kula kesah saking rombongan kula niku. Sing sak mestine kelawan kanca kuwi kudu gedhe pangapurane. Namung rencang-rencang kula sampun kebangetan kula. Ibaratipun kula ibaratipun dadosaken tumbal. Plecehan. Wonten ing rombongan kula. Buya Bagong buya. Biya kok mbuh. Buya. Ingkang wigati angka loro, wigati angka kalih. Sejati kang pranyata kula menika badhe nyuwun prisa Bukulun. Iya. Kita bakal nyuwun prisa apa? Kula ngertos. Bilih kakang kula gareng kalih Petro menika estunipun sanes putranipun Bapak Semar. Mila nalika wonten lampahan Petro takon bapa, menika sami pinanggih kalian tiang sepuhipun inggih menika Gandarwa Maya utawi Gandarwa Raja Bali utawi Gandarwa Raja Bandung. Kuwi gedhang. Aja sembrono, Bagong. Gandarwa Raja Bali, Gandarwa Raja Maya ora ana Raja Bandung. Kluthuk nutuki ndasmu ki, Pak. Kulun rada mun kejem-kejem kulun. Sing jeneng Panakawan niku nek omong wajib ndagel. Masa Panakawan ora ndagel niku mengke boten seneng kakale kula. Ya, ya nek aja sembrono iki nek kayangan. Mila suwan kula menika jatosipun sareng kula taken kalih Petro kalih Bagong. Mas Petro, Mas Gareng, udus kowe. Wah, kleru dhewe diudus dhewe. Sareng kula tanglet kalih Mas Petro kalih Mas Gareng. Napa? Napa kula niku anake pun Gandarwa Raja Bali. Mereka waduh. Kang Petro Kang Gareng niku ngomong dudu we dudu anake Bapak Gandarwa Raja Bali, Bapak mau beda. Lajeng kula tangen. Tanglet. Kamas kula kalih menika. Aduh. Tanglet kamas kula kalih menika. Kowe dudu anake Bapak, kowe iki beda Bapak karo aku. Terus bapakku sapa Mas Petro, bapakku sapa Mas Gareng? Lah aku ora ngerti apa aku iki kancane bapakmu atus suarane. Mila terus kula mikir, iki sing iso ngegaki pencerahan. Kalawan bapak kula menika namung Sang Hyang Pikulun Jagat Girinata. Awit Pukulun menika dewaning para dewa. Pukulun menika kami tuwaning para Jawata. Pukulun menika sampun wonten saderengipun titah wonten ing jagat menika wonten. Ateges panjenengan ngertos silsilah dumadine Bagong menika kepritil. Kepripun? Kula nyuwun priksa dhateng paduka Iwang Adi Pukulun Bathara Guru. Menawi Pukulun saged njlentrehaken, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ewadene Pukulun boten saged ngendikaken bapak kula mesinten. Rawarawe jeneng gatel apa ki? Rawe rantas malang malang putung kula mboten ajeng wedi ale para dewa tekes Pukulun menika mboten pantes menika dados dewa ning para dewa kula menika saking menika kula mboten narimaken Pukulun dados dewa ning para dewa ning kayangan. Tertentu kula badhe ngamuk ayo liyane tak ajar kowe. Ngamuk ning kayangan. Estu. Kula badhe ngamuk wonten ing kayangan. Bung wilahing. Mulo malah janturan. Buya Bagong. Ulun iki bakal dawuh kelawan jeneng kita. Wo tak kira nek. Nene. Gilahing. Ngenteni kula sok nonton buku. Nonton sapa? Lek Toyo.
Iya, ulun tak jak Jarwo kelawan jeneng kita. Sapa nama Jarwo? Jarwo. Yektine ulun ngerti kedadianing kita kuwi ngerti. Ah, ini namanya pencerahan yang luar biasa ini. Pun mang paring pangandikan. Kula badhe midhangetaken kanthi tetelo, nek pun paring dawuh, iki lho Bagong, bapakmu nang kene iki alamat iki, RW iki, RT 5. RT 3. Ngenteni kok kaya lagu. Pukulan kerso martabak. Mboten. Rodo alot. Buya, buya. Dewa kuwi darane pelemper tangga jiwa lan jambu mutiara Diponirmolo. Diponirmolo. Iya. Ngene Bagong, pripun? Nalika bapak kita sambungan ya kuwi Kakang Ismaya Semar. Ulun tedhake ana ing Madyapada. Yektine jagat isih suwung kaya bumbung wong-wong. Suwung tegese durung ana titah menungsa ingkang gumlaraning jagat kejaba amung Semar ingkang urip bareng kelawan bangsaning jin, bangsaning gandarwa. Nggih, mula ora mukal yen to wong natuane Petruk kelawan Garing kuwi uga kedadian saka bangsaning jin kang aran Jin Solontara. Nggih. Sadurunge ketemu karo Petruk karo Garing, sejatine bapakmu bali munggah ana ing kayiwangan tumuli mutah kelawan Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Satu tunggal. Bathara Tunggal kuwi wong atuwa ulun. Kang Sudarma. Iya. Terus Kanjeng Rama Pulun Bathara Tunggal paring dawuh yen to pancen Semar kepengin kanca marata meneng luwih dhisik. Ayang-ayang kita bakal ulun sabdo dadi wujuding titah sewantah. Nalika semono ayang-ayang Semar disabdo tumli wujud kita kuwi dadi kita kuwi tanpa bapa, tanpa biyung. Sayekti dumadi saka ayang-ayangane Semar Badranaya mula ora aneh yen to Garing lan Bak Petruk tansah ngajeni kelawan Semar nang yen kita nadyan kurang ajar kelawan Ismaya ora nate nampa syuting Sang Hyang Ismaya utawa Kakang Badranaya. Amarga kita kuwi sejatine sak traju sak babak kelawan Kiai Semar Badranaya Bagong. Iya. Kita kuwi ora ana randhe bapak, kita kuwi randhe ibu. Kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Kakang Badranaya ya Kakang Semar ya ngatuwa kita kuwi. Yen kita arek anggap wong tuwa ya bapak kita kuwi ya Semar kuwi. Bullshit. Apa kuwi? Omong kosong. Ngawur ta? Ngartekke kowe ngawur kok. Omong kosong. Kula sowan mriki mriku mboten ming di apusi kaya cah cilik. Kowe iki dumadi saka ayang-ayang. Yo, kula tak takon. Nek pancen ayang-ayang niku bisa disebut dadi wong ayang-ayang kula niku mang gawe wong. Kula ben dikanca sing anu padha-padha ndugale padha-padha glelenge. Neng kula ora meng trima cukup diapusi Bagong kowe iki dumadi saka ayang-ayang. Ora mutu niku jenenge. Sing jeneng ana wong niku ana mbokne, ana bapakne. Ngoten. Bapakne iki nundel mbokne. Terus mbokne meteng-meteng metu anake ngoten niku, niku lancar. Ngono lho, ora kono jur meng kowe dumadi saka ayang-ayang. Anak Bagong iki cah cilik. Nek Bagong ki cah nuwun sewu nalare ora genep. Kula dapusi ngono wae iso. Ah Bagong ki cah pintere. Cah berpendidikan e. Rumangsane anggape S1 e. SSN. Nganggur kabeh. Anggape apa njuan? Kula tak takon karo sampean. Kok meng trimo diapusi kaya ngono? Anggepe kula niku mung trima diapusi terus kula bali terus rampung masalahe. Anda bisa, ora iso, ora mung tekan semene perkarane nek terus. Ah, ora kencang laru dayang pak pong mbok bolong kali cede sapa sing gawe Bagong aja kaya ngono ya kira aja kaya ngono cah bagus. Takut hati kok terus ngadeg jejeg.
tanpa duwe tata krama kalan sang Hyang Purun Bathara Guru iki nek nganti disopke dening Sang Hyang Jangan Giri Pratingga iki kok piye ketatiane kowe iki ya takon wis diwangsuli ya kudu trima. Meneng ora kowe? Sadurunge aku munggah mrenehi napuk cangkem wong gletak mlebu. Endi ya? Endi kae sok nggo ngrawat UGD ya UGD. Ayo tapo iya weh. Ini masalahnya orang kue nero. Masalahnya karo iki aku. Orang sama melu-melu iki ming. Apa? Timun wungkul jaga ibu. Wah lah setan ya. Dia akan dinaiknya timun wungkul jaga ibu. Iya. Pukulon. Pukulon iwan keterangan. Nek sampean boten mari keterangan. Sekolah-sekolah tak tutup. Sampean arep jeng mulang sopo Bathara Guru. Arep ngapa sampean? Kudu kekai keterangan sing gumata. Wah, nesu kok suarane kok kleru. Gumata kok gumata. Gumata. Kudu jelas. Bapakmu jenenge iki. Nek sampean ora iso dudukke kula ora nrimake. Yakin niku setan mulai jam. Wah, nggih. Kula ora nrimake. Kula tetep kudu protes kan Sang Hyang Pikulun Jagad Giri Pratingga. Bromo. Orang-orang udus kowe niki sing nganu Endra kok Bromo di guru kaya gugup kaya ngatur mripa wonten paningal kula Bromo menika ketinggal ora iso Bromo lagi adang kok ada. Bromo orang-orang Bathara Indra Bagong iki seretan metun jopo pemundak mirang-mirang kelupan jenengan ulun ringin istahakan dawa rasa diseret aku tak metu dewe. Aku nak metu ndak tak diseret-seret ki mah angel. Angel yakin. Wis tak metu dhewe. Ning titenono tak tunggu nang repat kepanasan. Nganti telung kedheping panik. Paningal. Nek pukulan ora rawuh. Piyambak teng repat kepanasan paring dawuh bab tiyang sepuh kula. Dewa-dewa kayangan-kayangan tak gawe sungsang bawana balik. Sulendra bawana. Sila mangumpeng Cakrangirang Nguntara Samudra Swarga Dahana Swarga Maruta tak gawe sungsang bawana bali regane. Di wong wilahing lah kok teko malah perkawisipun namung timbul saking ponokawan Bagong. Lah menika mila Bagong menika nadyan kados mekaten menika kita ingkang jinangkung mila panjenengan kala wau paring dawuh sumbering gara-gara saking asalipun titah nanging titah kala wau dipun prisani ketutupan roning salomba tekesipun boten saged cetok margi menika dipun tutupi dening pengayomanipun Bagong Indra wonten timbalan dawono marang para jawata kene ngundurake si Bagong yen to pancen berguguk utawa watun ora gelem bali marang Madyapada. Ulun ingkang tanggung jawab lawan Kakang Semar Bagong dibondo. Ulun ingkang bakal paring pengadilan kalian para kawan Bagong. Nun nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Indra. Kakang Rudo monggo monggo dilederekaken. Thank you.
panggah anggro sesumbar lindo bumi kunceng kumalodok omong kumalodok kundur ketup lumembak penyukang kumambang omong. Tidak ada apa pas kula nyuwun kabar pripun pawartosipun akhiripun sapiat kawuh Sudarmo. Aku jane wis males ditutut-tutke iki kaya dadah melu nang kayangan barang ki ya ngapa saking tresna kula kaliyan penjenengan ibaratipun sapiat sakit kula kraosaken sakit sapiat pejah kula ingkang badhe madosaken mudin. Jenenge ora sebaya mati sebaya mukti ning pancen cangkemmu rusak. Sakiwa kulun Bathara Guru kados pundi? Wah, wis muspro tanpa guna yem. Ngomah wis tok kancingi? Sampun. Aku semelang ngene do ana piyaga teng klithi. Terus do mangani apa-apa do. Nek wis dikancingi ya wis. Nggih. Prajen-prajen pitik. Pitike dileboki kandang terus tok gemboki kabeh kandange. Sampun. Syukur. Wedhus-wedhus. Sampun. Ya wis ta wis, saiki ngene iki. Iki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Tegesipun. Tegese iki aku wis kebacur wani karo para dewa, mula pesena aku mati. Aku mati. Aku arep dikrubut karo para Jawata, dikrubut para dewa. Ning arep kaya ngono tak antepi jiwaku, jiwa satriya. Tinimbane aku ora ketemu karo bapakku, tinimbane ora ketemu karo wong tuaku, luwung mati nang kayangan, ora masalah. Ora masalah, wis ben. Kapas. Jejatuh ke katih kula. Sesebat kula. Katresnan kulo menawi kabar sedo kulo tubun sinten to padahal aku ora ngerti po sesambungamu ro garing ha ha apa aku dikira gak ro ha aku ki wero yem cuma aku diem saja. Ada, kowe sok muni golek kayu bakar neng alas, ta? Bareng tekan alas, aja glenak-gleniro gareng neng grumbul. Pas niku boten kok wonten hubungan spesial antawisipun kula karo Pak Digare niku boten. Namung ngrebak babakan panggula wetahe gesang. Wah, telek. Telek, telek jemek. Ora mungkin aku iki ngerti pacake gegareng kok. Wis ora usah kuwatir, wis dilakno aku tak mati. Bas. Kula tresno pejedhekan. Kula tresno ale sampeyan. Wis ngerti ning ngene, katresnan kuwi ora langgeng. Ngono. Katresnan ya ora ana sing langgeng, ora eneng. Tresnane sapa wis to? Ora langgeng. Tresnane ibu karo anak, sok kala mangsane anak wis mentas bakal pisah karo ibune. Katresnane wong tua bapak karo anak so anake nek wis mandiri bapakne ya mingkari nyawang. Kalau mangsa bocah sok wis ora eling karo bapakne. Oke ngono kuwi. Nggih. Ha ta? Nggih. Kowe wis pisah karo mbokmu. Nggih. Sae mbok saplehe mbokmu tak tibake saka kursi terus loro kae. Nggih. Gue pas mulai rasa-rasa gondali banget-banget perkara ke katresnan aja digondali banget-banget neng donya iki ora ana sing langgeng neng donya iki ora ana sing langgeng wis to cepat atau lambat Gusti mesti bakal misahake mbok kanthi cara sing kepiye ngono nggih mas ha iki ngene dalam hatimu gue seneng lho nek aku iki arep mati karo para dewa. Ateges ora ana sing ngalang-alangi kowe nek kowe golek kayu bakar, ha ta. Mosok golek kayu bakar karo sangune anduk.
no ya. Alah, aku ngerti kok. Aku tak mapake para dewa nggih. Kowe tak jaluk ganteni aku sementara ya. Nggih, gantosi pripun? Kowe bali tak dandani Bagong, engko ben iso gara-garane klompet. Komplit, komplit. Ya, nggih. Nek ora ana aku, wis gelo penonton. Nggih, nggih. Sawangan penonton semene akeh. Sise kono apa? Kae ireng-ireng dora obah kae. Kae uwit. Nggih, nggih. Saking kae wong delok. Nggih. Megeng ana napas. Ngestaken dawuh. Ngampet tambekan tak suwunke karo sing gawe urip kowe tak cipta iso wujud Bagong. Wis tak kedhawuh. Saiki. Mbok dijitet yem. Men ora muni. Wong wedok kok mirang-mirangke. Anggere kon ngampet tambekan entute lekmu nyaring. Kok lelos lho. Edan tenan kok. Iso mateng. Apa tok jembarke kae harmonika? Pak sampun kaya ngoten wong sampean ya wis iso napa kalih kula. Ndek kowe iku pancen gak tresnanku tenan kok. Nek iso tangi turu kowe karo aku ya iso perang antarane perang jalur Gaza. Nggih. Aku ngebom kowe ngebom, aku ngebom kowe ngebom ra ono rampunge. Nggih. Lha rampung nek salah siji katutan. Nggih. Wes gak ngata, wes tak cipta, ndak salah kesuwen. Oh iki kesta kedhawuh. Heeh. Nyuwun penting Gusti Allah kang kumur beng jagat paling ana daya kekuatan. Sak ciptane Bagong ana, sak sediane Bagong iso kasembatan iso wujuda Bagong jebles karo aku muga-muga kelakon penjane wae. Asa pancenane moyo ya. Bali neng jagat engko nek gara-gara gabung karo Kang Gareng Kang Petro gege tak kedhawa Mas suarane carane putus pundi kowe tekan omah gawe kolak sandal. Oh iya kowe engko panganan telung sendok. Wis suarane engko iso padha aku. Geges tak kedhawuh kula pamit wangsul nggih Mas. Sing ati-ati ndak diwani slado teko wis kana ngati-ati. Nggih. Medono ndorante ora anjlok lho. Dhuwur kae. Nggih, wis tak kedhawuh. Engko anjlok kowe iki saka wanen e. Wis kana gebari kana. Nggih, wis tak kedhawuh. Kali-kalinge kowe dadi Bagong nang uyuh ora ndodok. Nggih. Konali dadi Bagong nguyuh ndodo ayo. Konangan. Kowe wis tak kedhawuh. Ya pethoke dewane ndara rampung-rampung masalah. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tektoyo prawira tektoyo ngong orang kono magawi gelari rawang wang
wonten jawab kula. Memban Dawud iki timbaning Sang Hyang Bikulun jagat giri pratingkah, aku kinen balekake lawan kowe. Welo, sampean nyilih kula napa? Lho. Nyilih kowe piye? Aku dadak dibalekke, tegese iku kudu bali ana ing jagat. Kula purun wangsul wonten ing jagat raya. Kula purun wangsul wonten DKI Jakarta menawi. Omah kita iki ngendi kok tak ditekan DKI? Anu. Kula purun wangsul wonten ing griya kula. Waton kula dipun paringi dawa. Bapak kula niku sapa? Simbok kula niku sapa? Nek pukulan Sang Hyang Bathara Indra mboten maringi dawa, Hyang Pirun Bathara Guru mboten maringi dawa. Rawa rawe jenang gatel ora duwe. Kuwi senggaan, rawe-rawe antas malang-malang putung. Malang-malang kaya ndo mentang-mentang kaya empring lodon. Tetep kula terjang. Wani marang aku sing tak wedeni apamu. Ora minggat kendharataning Bathara Indra kelakon tinjung akhirat nyawamu. Monggo kula ladosi ning ngapunten lho nek kula kepaksa kurang ajar kali pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Indra belakang silakan. Ora apa-apa mas, wani nantang diwai wani serep nyawanya. Rawin dharatur kula dewa-dewa kapure wangsul kemawon. Wa pukulun. Lha kan bali piye? Mengsa kalian Bagong malah kewirangan. Kok kewirangan? Raimu kok mengkilat ki apa? Bagong mengsa kalian kula mboten jotos, mboten ngantem. Ning sareng piyambakipun saged ngruket badan kula napa memper wong gelut kok dilati rai sak penake dhewe. Mongko ilatipun kaya ilat asu. Dawane ra jamak-jamak serut serut. Malah gumujeng panjenengan. Eh, bocah ndugal kewarisan kok ya diantem ya ora apa-apa. Mboten menapa-menapa. Iki piye nek dewa-dewa nganti kalah karo para Bagong ra ya wirangan. Dipun pasrahaken Hyang Bikulun jagat giri pratingkah. Adi Guru Daspun dilalampan menika, Di. Kawan Bagong wonten dawuh pukulun sepisan meneh ulun ngelikake kelawan kita aja tumindak kang ora perlu prayoga ning kayiwangan kula mboten ajeng tumindak menapa-menapa nek napa sing kula tangletke kalih pukulun Sang Hyang Jagat Girinata menika panjenengan paring dawuh lan paring keterangan ingkang sak cetha cethanipun ning Bagong ngomong nek ming diwangsuli Bagong kowe dumadi saka ayang-ayang wegah kula ora masuk akal secara pikiran nama jeneng itu secara
sekolahan lho nama jenenge. Ulun boya ngerti. Waduh takon sapa ya iki ya? Secara ilmiah nalar manusia secara jernih dan lancar mboten wonten jamaah lho mrene ngatasen manusa kok dumadi saka ayang-ayang. Ana ayang-ayang disebdo dadi wong, terus dadi wong niku model pundi? Atene sakniki nek ana wayangane wit niku terus sampeyan ngendika dadi wit, atene donya rungkut banget. Iya napa iya? Lantri paring pangandikan ampun plendas-plendus kados mekaten niku. Nek sampeyan ora iso ngekeki keterangan sing gumathok. Kula ora nrimake. Yen ngono kita arep ngopo? Ana dewa tak gawe wirang gareane. Mabur. Apa dikira Bagong ora iso mabur? Iso, Bang, nek kon mabur. Untung aku sangu androke bojoku. Kita tak cagai tengah. Pinggir tak taleni pentang ini kena angin kabur mumbul. Tau ya weh Bathara Guru. Nek ora ngono tak pentang terus rambutku tak obong. Kan kok kaya balon mengudara kan. Perkara ndase kobong bayo men. Sing penting iso mabur. Kok nek kurang rambut jabut ke liyane. Sing penting iso mumbul, iso ngoyak Bathara Guru negane ae. Koko Prabu sawetawis rawuh winantu ing karagarjan tedhak paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya yai tansah pinangkan ing kawidadan niring sambi kala namung keparenga kula ngaturaken pudyastawanipun ing Raka Kresna kanggo aku ngaturake basa aku katulo warku dara tak tampa. Koko Prabu kula ngaturaken sembah. Iya Arjuna tak tampa, pangestunipun Kakang Tampanana. Menapa to sababipun dene paduka rawuh? Mongko tanpa cecul ingkang saderengipun Nyai. Kadereng sarawungipun impun ngroko ing Durawati lan para Pandhawa menika boten namung setunggal kali dinten. Nanging paribasanipun wiwit kuncung ngantos gelung, wiwit jabang ngantos laprang. Anggen kula tansah sarawung urmaket kan para Pandhawa wekasan boten maneh. Menawi setunggal kali dinten kula menika mboten sak pejagung kan para Pandhawa kadang-kadang kula sedayanipun menika raos sing manahipun ngroko ing Durawati menika paribasanipun gesang ingkang tanpa guna wastra lungset ing sampiran sarah mungguing lautan. Mila mboten aneh menawi pendak dinten kula menika tansah kepi-kepi anggen kula tansah caketan lan kadang-kadang kula para Pandhawa upamiya kados dinten sak mangke wonten kalodhangan tuwun mboten wonten kewajiban wonten garing Durawati tartemtu kula sowan dhateng garing Amarta pengajaping pemanahi ngroko ing Durawati namung saged pinangya catur netra lan kadang-kadang kula para Pandhawa yayi niat langen ing kalanggiwan aklar pandan moncar tinon ler kekonang sorem sorot titan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katiko katrenjo rawing sang iwang jagat ini rota karyo cingak nandia poro pandu tanjo poro pandu piok kumulang manggung sireng Thank you.
bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincang ing aris risang mawek gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik ukulun kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk yaya punta dewa lumampa ukulun bekti kula kunjuk ukulun aku ngaturke bekti ukulun bekti kula kunjuk Pandhawa Luntompo, Kresna Luntompo, menapa to sababipun dene paduka rawuh mongko semu kesesu anggen paduka cedhak wonten ing negari Ngamarta. Kresna Werkudara Arjuna apa dene Puntadewa destun temene ngatasé ulun kuwi dewaning para dewa teka keplayu saka ing Kayuwangen disababake saka tingkah polahe panakawan kita kang aran Bagong ingkang wani ngrusak kayangan. Pemergonggone murtah kepengin ngerti lawan wong atuwane wekasan gugat marang kayangan Suralaya. Welah dalah Werkudara Janaka Bagong mendakno Cah Bagus. Biasane iki sarane nanane sarane ora muni goblok eh ben ngandel ora pukulun Bathara Guru mesti ming laporan karo juragaku sapa rumangsamu aku nek kok ngene iki wedi karo juragaku. Niate Bagong ora bakal kendho saka Geguntur mundur saka Pengalembono. Kowe ngandhake ndara-ndaraku, oh Janaka ora kewirangan mungsu Bagong aja tundang Bagong. Ayo kowe arep tanding karo Raden Janganongko Satrio Soko ing Madukismo. Kowe arep ngendulke pusakamu Duwung Kiai Jala. Aku duwe pusaka Kris Kiai Pendhet. Jala mungsuh Pendhet meso kalah. Wong edan Bagong aja kaya ngono. Aku dudu Bagong. Aku satu yang madu karo Raden Janaka kok. Aku ora metu nono-nono-none nuang-nane awareku dara arek kewirangan mungsu aku we. Wow.
Wedan. Waduh. Jodoh lek wandrok ra pati bener. Wah. Gede aku. Bagong edan. Ora meneke bedoro kula sutuk. Kuku. Iki mau bar tak nggo ngilangi upil. Wah. Edan. Mundur ora. Bandung Bondowoso. Kelakon tandingi Roro Jonggrang. Wah. Kudoro Janaka kok do mundur mungsu Bagong ki. Bagong ki nduwe kekuatan apa? Lah kok ngedape-dape. Setan rata tanan. Lah kok dadi kowe ngembari karo Nata Ndarawati? Lah kok dadi wis dadi ra tok jupuk. Gugu ngarepe dhewe. Wangune Janaka Werkudara ya dikembari kaya kowe iki ndek kekuatan apa Bagong kok ngedapi-pedapi? Aku baru ngombe obat tuwa to. Kekuatanku mesti ngedap-edap. Iwangsung ngono mangadil ngono wae. Ono sasmintan ingsun jagat wasisane ngobot to. Iki sapa iki? Lho aku Kresna Nata Ndarawati. Aja ngawu gawar-ngawur. Ngawar-ngawur. Iki Nata Ndarawati. Iki Nata Ndarawati. Wah, tak goleke mungsu mati kowe tak kandhani. Marto gayeng iki enten apa? Kakang Semar kowe iki duwe anak mbok ya. Tok uspadake. Wis padake pripun? Lah genah Bagong ngamuk ning Amarta. Ngoyak-oyak Bathara Guru gugat kepengin ngerti karo wong tuane. Mangkir ya. Lah Bagong niku melu kula. Sampeyan ngendika nek Bagong ngamuk teng kayangan Petro nun. Bagong mana nanti? Gong, hei! Enten apa? Luluku sih. Kue, aja gawe-gawe lho. Kue mau ngoyak-ngoyak Bathara Guru. Asalnya seminggu lah diwulang. Us. Tau yak-yak piye kewajibannya ini membayar SPP yang prea-prei. Malah pelajarannya nganggo online, dadak tuku kutang bareng. Tak pasangi kotange bojoku ora iso online. Piye wis bayangno? Apa ora saya ngrekoso? Bagong kok sik. Lah kowe ngoyak-ngoyak Bathara Guru apa ora? Ora, Pak, weh. Mang minggir sing Bagong riwak petokke legane ati. Menungsa ora dewa. Ora bapakku dhewe ora kakang-kakangku dhewe. Ngalang-alangi karepe Bagong rawe-rawe antas malang-malang tak putung. Gong. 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 Suarane kok ya padha ya. Kok sik kowe meneng sik. Gong, ngopo? Gong, ngopo? Nggih. Padha lho. Iki jane sing Bagong sing ngendi? Woi. Sirahe kena saos kuwi, Mas. Mangan mie ayam saose tekan ndas. Kaya dilangi to, Pak.
Nggo bukti nek aku njajake anak-anak. Apa men njajake anak-anake kok sausin dadak dicepletke ning sirah ora. Nggo nggo bukti mbokmu. Nek nakoke duwite, kowe iki areng apa to Le? Arep takon bapak, iki bapakmu. Udo. Wah, udo bapakku. Petron duwe bapak dhewe, garang duwe bapak dhewe. Kowe iki mung bapak sambungan. Hah? Betara guru tak takoni. Muni ora ngerti, muni ora weruh. Aku ora trimo, Pak. Ngene tak kandhani. Rene. Rene tak idoni raimu. Arwani ora kowe. Wani karo ndaramu kena ning nek wani ora ku. Antel diasmu. Munyo. Ora ngono men. Kowe wani karo aku ki kowe arep kualat yo. Arep kowe ora ngaku aku ki bapakmu ning aku ngopeni kowe biyen tekan saiki wis mengabat-abat. Kowe mangan tak pakani ngombe tak ombeni. Ora iso katokan tak katoki, ora diklambi tak klambeni arwani karo aku ki sing tok go menang apa? Oh, apa? Terus asline piye? Ah, ngono. Kok arep amuk-amuk. Ya bener kowe iki pancen kepengin ngerti bapakmu sapa, mbokmu sapa, gugat ning kayangan, ning ora slamake, kowe iki derajating kawula kok wani karo dewa. Dewa iki lenggahe ning dhuwur. Ning kawula ya diwajibke omong, aja dibrangos cangkeme. Bener, ning ngomongi sing apik, omongi sing nganggo sopan santun, ora sak penake dhewe. Wah, kapok kowe bapak. Kowe ngetokke suaramu iki kena, ning nganggo swara sing sopan, sing santun. Becik e ngene, api e ngene, aja nganggo kumrangsang hardaning nepsu ndak ora prayoga. Ya wis. Critane piye? Aku mbiyen tekan donya iki rum di kanca. Janjane kowe iki nek karo Petruk karo Gareng iki tuwek kowe. Ning kowe tak enomke, tak dadekke ragil mergo sing srawung karo aku pisanan iki kowe. Kowe iki dumadi saka ayang-ayang aku. Kowe iki tanpa bapa, tanpa biyung, dicipta dening Kanjeng Rama Sang Hyang Bathara Tunggal, wekasan ayang-ayangku wujud menungso, mula jenenge Bagong, ngono. Kowe iki dadi ruwangku sing pisanan, dikaya ngopo arep aku ki ora mijekke kowe, mbokmu ora gembol kowe. Ning anane kowe iki mergo saka Semar, arep ngopo kowe nek arep wani karo aku wani yo. Ya ngono kuwi critane. Betara guru ya mung crita ngono kuwi. Lah guru ki ya bener aja tok luputke Bagong. Terima ora? Terima. Ora sembodo mau glelenge ra jamak. Saiki krembak-krembi. Meleh, Tru. Aku rum saos mie ayam mau terus wetengku teng kerupuk e. Ya, engko tak jajake. Ya. Setengah porsi. Ngendi ana bakul mie ayam kok setengah porsi iki cara ngendi ora? Le bedak le ngapa jenenge ngil apa? Nyuwiri mine iki angel. Aku kulino nyuwiri ngono. Kae sapa, Gong? Kuwi sapa kuwi? Yem. Salen yem. Oh, mula bojomu to, Gong? Heeh. Mau mula kok tak terke ning kamar mandi ki Bagong kok leng nguyuh kok ndodok. Gek suarane kok. Pol bojomu to. Heeh. Ora melu mlebu to? Ora. Yakin ya. Ora ya. Mbadar yem. Nggih. Wis rampung pakaryanmu. Ora guru aku sing njaluke ngapura anakku ya guru, mboten dados menapa. Ingeng baku Bagong sampun terima. Sekono baliyo, aku njaluk ngapura inggih. Pa
Agung tetep kudu nampa pahukuman. Lah sebabe Janaka Werkudara lara. Tok kapake tak kembali. Sajake sok, sok nggih. Iya. Mengko kula ijali sok pit. Sok pit keprokke sirahmu ki piye? Sone ora kena kaya ngono kuwi. Lah kok dadi kowe ndek sandangan Kresna barang ki saka ngendi? Tumbas teng pasar malam. Diantenan kok. Ya wis, syukurian kabeh wis tentrem, Semar Badranaya muga-muga besok meneh. Aja nganti lirwa nggo ngulat-ulati karo anakmu. Nggih, nggih, nggih ngestakaken dawuh niki pengajaran tumraping kula.
Ini kakung lagi mulai kok ngalah. Wes karek mangkat. Karek ngenteni kakung. Heh? Eneng. Cupe. Cupe karo iki, eneng. Bidal kok? Ini kok, ini bisa. Bukan?